Medul. Yo. Mbute, rambute. Gimbal modal madul. Loh, toh entah. Mblak gemblak. Jebul ana barongane wedok to mblak rangking kusuma ki. Piyoh. Wah, ini mah tancakno. Ya, Bong, keplan kendang mulai. Yo. Iki lho. Teh goprak. Dagangane rangking kusuma kaya ngene. Awas. Tapi tenan iki. Ayo. Roken panggung itu. Barongane wedok. Yo. Hanya ada di Langking Kusuma Tulungagung. Oh. Enek celengane barang iki. Loh. Ayo. Lempoh kae. Ayo. Larongane. Loh, larongane yang selempah. Ya kaya. Loh. Enek apa neh iki? Loh, Bu. Ibuke Cacah iki. Weh. Lah kok malah ganong kowe?